tolong direkomendasi menu sahur dan buka puasa selain gorengan, kolak, es dan lain-lain. Pokoknya nyong jaluk rekomendasi perjangan-janganan dan perlawu-lawuhan. Soalnya nyong mumet lur nyandina mikirna lawuh tok karep nggo mangan padahal mah gari tuku karep mangan karo apa kok bingung ya. Iya nyong mikir kurtuku sop-sopan karo ayam goreng. Selain itu nyong juga garep gawe basreng lur. Nyong duwe sisa chili oil akeh dadi eman-eman banget nek ora digawe apa-apa. Dadi nang kene nyong garep gawe cemilan basreng chili oil. Seperti biasa nek ora direwangi nang bapak suami kayaknya ora semangat nek lagi rajang-rajang kayak gini nek direwangi kan cepet rampung semangat juga nyong ya lur. Kayaknya kan rampung ya lur, dadi senampan lumayan langsung garap tak goreng nang nyong lur. Untungnya nyong lagi duwe minyak goreng akeh ki lur, dadi nyong ora sayang-sayang nguring goreng ya. Jarene sebelum menggoreng ki ben ora pada hancur tak tambahi karo tepung tapioka, ben ora muncrat-muncrat bireng apa ya biasanya anggar nyong goreng kayak kan pada meleduk-meleduk lur basrenge. Emang sih hasilnya kue kriuk-kriuk tapi pala dadi kerasa terigu lur. Rasa ikannya hilang jan suwe banget ya nyong jan udah gawe. Tapi ora apa-apa, hasilnya tetap enak, tetap renyah, tetap gurih, pedes, asin, kerasa kabeh. Nah, ki bapak suami ke lagi ngelempiti klambi lur ora tahu-tahu nih kayaknya njaluk jatah ki engko bengi. Ih bercanda cantik. Nah kayaknya nyong wis garap rampung nguring goreng lur. Karena kayak mau wis serang lumayan kesel ke ayamnya nyong mau langsung tak ungkep bae nggo ngesuk sahur. Rika percaya lur nyong nguring goreng basreng gue suwe banget. Ket bar isa ngasih jam sangan nembe rampungan. Ya Allah jare bojone nyong kok goreng kayak gue suwe banget. Kepriwe garap goreng berkilo-kilo kayak kie kur goreng rong bungkus tok be kesel banget. Nah ki alhamdulillah wis rampung lur dadi rong baskom marki cip mari kita cicipi. Tapi ki nanya garap tok sogi bumbu disit nyong nganggo bumbu atom bae sing asin be wis gurih lah ya. Anaknya nyong doyan banget lur nek kayak gie. Ngesuk-ngesuk nyong garap jajal lah ora tak sogi terigu dadine kerasa basrenge karo ikane kayak gue lah ya lur. Nah kayak kok kayak rasa terigu ya kok. Tapi wong wis mateng ora apa-apa lah ya. Jenenge beanu coba-coba ya lur, tapi alhamdulillah kayak dadi rong toples kena nggo cemilan nang omah.